Oi. O e ya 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 o e. Perkara kontole. Urung teko. Urung kena. Ya o u. Awas, mana dadamu? Ki dadaku. Ki dodo. Yo bau. Wei. Kose. Ayo. Ayo toh. Singo barong macan dibong. Iki lho wonge. Wow. Seperti di Australia, tapi ini berada di Bakalan Turen Malang. Mumet aku mari gile. Nyapa mumet? Bur iki yo kerep ero karena kita bersandingan langsung, biasanya kontes kambing PE, biasanya kalau di Blitar kan bebarengan dengan domba dan bur. Wah, lek pas ngene iki aku getun lek pas enek pendekare bur aku ndak takon ciri fisiknya sing apik piye, sing sedeng piye ngono ya. Iki kan jane pas ngene iki kudune wae butuh. Nah itu tuh. Tapi ya gaya-gayae contok kemerti ngono wis padha ae. Lokasinya sangat luar biasa. Di sini ada ratusan, bahkan mungkin hampir mendekati ribuan. Ya, iki lek diterus nih, iso mendekati ribuan tenan. Tenang. Karena kambing di sini ada yang untuk menuju ribuan. Karena lanang karo wedok mar. Iya toh, kuwi calon meteng. Calon meteng. Iso no, lek wedok tok kan iso. Kudu enek adune. Kudu enek adune. Ning kene adune bumbune wis pas. Sir asin ya enek bumbune. Iya toh, sing radoyan asin seneng pedes ning kene ya enek bumbune. Iki lek lekasi mathuke teko ndi? Manut kowe aku. Mana tak kuwi bingung. Mumet. Lek mung lekasi penake kok ndi? Ini. Oh, dari sini. Ade kok kene. Wah. Iki kono kene. Oh. Piye? Oh, kene sik apa durut iso kok kono? Ora apa juga kok kono pisan. Iya wes. Yo. Durut niku kok kene to? Ya. Assalamualaikum, kula nuwun, Mbah. Masuk. Wis pantes rong ning Australia, lek wis pantes ngono kon ngecak. Kok slameti yang Australia. Terus pantes. Tapi iki rasane wis padha ae karo ning Australia. Iya ta. Oh. Lah nek sumune semene gedene iki ora mbrik rapiye lho. Lho. Oh, masalah. Yang ini. Yo. Di sini ada crossbur F, baik F piro ae sampai di full blood. Iya toh? Nah, nanti berusaha kita konten, kita videokan semuanya. Iya toh? Semoga saja video kita nanti bisa menjadi informasi yang bermanfaat. Sekaligus bisa menghibur. Wah, grudu-grudu kalek apik. Kalau grudu-grudu kalau yo lek apik. Yo. Nah, Mar. Iya. Yang spesial lagi di sini. Apa kuwi? Ya toh. Lek sir tuku wedhus ning kene ora sededak ngentekne serandal. Ora sededak ngentekne serandal iki nyap piye? Paribasane piye? Piye kuwi? Aneng kene iki pokoke anggo duit ya toh. Sir umur piro eneng? Ya sing sir model piye ya eneng. Di satu tempat. Iki wedhus. Apa duwe wedhus ewon ngene iki? Ini gini. Koyo Yo. Di sini rentang harga 3 sampai dan seterusnya enek. 3 juta sampai seterusnya enek. Karena di sini cross sama full blood enek. Tak dudoki sing full blood apa piye? Iki. Nah iki lho. Yo. Nah, lho, sing mau beternak kambing bur, jenis bur. Iki ngene ning kene iki. Sak menembane lho. Iki dituku bijen ya oleh. Iya toh? Dituku rut kabeh ya oleh. Oleh ya. Alamatnya di Desa Bakalan, Kecamatan Turen, Kabupaten Malang. Nanti untuk lengkapnya pasti nomor Bapak Slamet kita sertakan di video biar mudah untuk menghubungi beliaunya langsung. Kita hanya untuk video memberikan informasi
kali aja supaya video kita nanti muka-muka ya bisa bermanfaat. Yuk, bisa. Orientasi yang kurang. Loh, ada kepala hitam, kepala merah, red. Red, Red nih, oh, bahasa Inggrisnya. merah. Ya, red ya ada. Kita lompat ke sini. Yo. Yo. Bismillahirrohmanirrohim. Kita lompat ke sini. Loh. Lek tukang nyolong ramban ya pinter penekan. Sabar, sabar. Lelek rong tau nyolong ramban kowe ya ora iso menek. Ayo aku kira sebenarnya aja. Tak mau nombani delok kaya ngono. Ceblok bene kowe glundung. Ya. Suten ke sana. Ya toh. Terus kowe nek suten ning buriku, kita mengibaratkan untuk yang menonton. Tipes Eropa ya. Iya no. Bah, ngene gremis hawane, enek kopine, lek aku karo udute. Nyuruput kopi karo rokokan. Karo lagune Karo nyawang ingon-ingone. Gegarane wong akrami. Dan lek ayam. Ya gila kaya ngene iki lho. Sak mene mbane. Iki yo. Awake jan. Nol kaya ngene lho. Karena kambing bur ini kan apa jenenge, selain ada kontesnya kan memang dirah daging. Jadi delok to, padet lho awake. Produksi daging ya. Produksi daging. Iki sing full blood yo ngono. Kayak gede kan? Oke. Kita masuk ke sana? Oke. Oke. Yo, kita masuk ke sana, kita lompat dari sini. Boleh terang penak lo. Pokoknya tahu nyolong ramban, mesti pinter penekan. Nyatane iki. Ngalek urung tahu nyolong ramban, ora iso menek. Kene genten, kene. Diamarkan. Iki sing penggane nyolong dites. Nyolong ramban, iso menek ora? Iya, kala. Nah, Bapak Rokani. Yo geser. Jangan kau ini iki. Kita meteng mari-mari. Iki. Oh, kayak tutup ya. Iki didol kabeh pokoke iki. Iya. Didol kabeh. Milih dhewe. Tadi kita tanyakan rego, ya toh. Dari 3 juta sampai dan seterusnya. Wah. Ya toh. Ini. Ayam-ayam kilo red. Kira iki ya. Enak titik-titik. Lahirnya. Kaya ngene. Daging yo yo. Daging ki. Kaya ngene iki. Ini. Nah iki, lho sing full blood iki. Iki lho mar sing full blood jarene man. Oh, Oke. Kita masuk ya. oke. Yo, masuk yo. Merasah menek we. Wis mlebu. Yo. Nah, aku genten syutingan lek pas mlebu. Yo. Loh, ayo. Kula nuwun assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah. Permisi Mbah, badhe ning konten iki Mbah. Jangan. Udah tuh. Wah. Wow. Gak omong Mar. Yo beda ya Mar. Sing full blood. Sing full blood. Wah. Awake koyo ngene masalah. Iki jenenge jenggo. Coba. Jenggo. Jenggo mah nek sing dirai iki lha beda. Iki rene tak tutup ya toh. Heeh. Kowe rene jangan. Yo. Nah, tak tutup ya. Oke. Kita terfokus pada kambing-kambing jenis kambing yang asli. Ada pejantan, ada betina indukan, ada anakan. Bisa kita amati, aku dewe urung paham begitu banget karo bur yo. Urung banget mau ora paham blas. Pantate ngono lho. Wah, bokongane. Urune kok yo arep lebat ya PE ya. Lah yo. Ngerti apa ya dicukur barang to? Wah, lek kuwi ndak ngerti aku lek dicukur urane. Kok kuwi dirai kalau bagi tumpaki? Kira-kira iya. Tapi posisi anak-anak lho kuwi. Oh iya, brai kalau. Enak atraksi. Nah, ya dilungkas kita menyaksikan adegan. Ayo kaya ngono wae. Nah, ini sistemnya di koloni, jadi lek isir brai sak wae ya kawin-kawin ngarepe dhewe. Mandiri ya. Berenah jangan. Oi, kaya ngono wae. Oi. Jenggo. Yo. Jenggo. Lek kewan ngono kuwi, daerah kekuasaannya mungkin yang mulai terusik is ngono kuwi. Oi. Enggak urus, pokoknya dia terfokus pada yang kipit yo metu daripada mengganggu. Dia mau melakukan kenikmatan. Ya ta, sing renek ukure. Yo. Wah,
Wah. Oh, Jangkrik ngono. itu, Pak. Ya anakane. Oh, Ngene iki ya. ya. Yang berkeplek-keplek itu. Oh, kawin tenan. Yuk, Oh, ya, awas Mar ki kok seneni ora Mar. Urung kena. Yo. Kawin-kawin dhewe sak wayah-wayah. Ngene iki ya. Oh, tak kena nih, ben penak lek ngawin. Oh, inter apa Yo, bone? rada maju bodhe Pak Inem. Ayo. Wah, beler-beler koyo ngono Mak wedoke. Yo, Perkara kontole. Urung teko. Urung kena. Wah, Urung ya. udah kena. Wah, duwemen wae modelmu. Yo. Ayo, jenggo. Jenggo mesti Ya, aku Pak ya. Inem. Yo. Oh, dipepet nih rono jawane bendak ngawin. Oh, Ngajuan, Nduk. Oh, Ah, disungkokne. oh, Yo, Mbak yo. Oh, kena. kena. Urung. Iki lo. Urung kena. Iki lek gak sama batu ndak coba cek. Wah, aja iki alamiah kok. Alamiah, yo. Oh, alami. Yo. Wah, Dilungkas nanti mapan. Iki lo. Yo, ora teko kontole. saking lemune awak ya. Yo, kilo. Urung teko, urung kena. Wah, bengak yang ngono. Wis paling isin arane dhewe. Oh, wis Kilo. Wes metu, wes ben liar ya. Alamiah. Alamiah. Wah, wipit-wipit yo ngene. Yo. Dijune rono. Ayo ning alas. Ngalas, Medun. Yo, Kep. Wah. Wih Wih, lanang gede, iki. lho. Oh, full blood iki. Kakak. Yo, ugung kena. Iki sing full blood mari. Full berat berarti ning kene ya. Keplek-keplek e. Heeh. Cuman lahirnya di sini. Kalau. Wah, babone delon iki. Lho. Meteng ku piye yo iki? Iki meteng maling iki. Daerah anak-anak ngono. Wah, awake. Hah? Cukup ora iki engko lek ade nayang ne. Heeh, cukup yo ganti. Cukup yo, geser yo. Kono yo, rene. Yo. Sing kono. Kowe kan ben kawin isin roh kowe. Kalau ya. Isin roh kowe kae. Nah. Set. Naik ke sini. Iya. Ya, anak-anakan juga indukan ada di sini. Murah ning kene. Wedhus api-api, lemu-lemu. Mulai 3 juta sampai sak teruse. Belum bisa sampai saat terus Sak ya. teruse. Delon anakane ulune kaya ular geni lho, ndak. Oh. Biluk ya ngono. Iya. Ini juga Dikatakan minti-minti mau meteng ya. Mau meteng. Urung ya, cene awake ngene iki lho. burung ngono kuwi ya. Heeh. Iki kilo red mar ngene iki. Iya. Kowe red bahasa Indonesiane apa? Abang. Nah, iki basa Jawane ini. Iya, roh ya. Ya lek iki lho meteng kira-kira kae susune mau mentang kae. Oh, oke. Enggak. Heeh. Iki. Lah oke. Sini sapian, babon anak. Babon anak. Oh. Mana yo San yo? Hah? Wes iki ya wis menteng-menteng. Wah, luwayah-layah lho lanange. Wah. Oh, yuk lo. Yo, Bruno. Wah, ngadeg Bruno. Lah kuwi. Sikile delok to. Sak. Kira-kira wis rada umur lah ya. Oh, iki. Kambingnya jadi kita menampilkan saja gambar geng lek sir petung regane langsung datang ke sini. Alamatnya di Desa Bakalan, kecamatannya Turen, kabupatennya Malang. Lebih lengkapnya nomornya nanti kita tulis. Pokoknya langsung dipijet teko kene. Ya anak-anak. Api-api dene sing kuru wedhus e. Ora. Wetenge beduk kabeh lho. Nah, ini memang dijual di sini. Jual. Nah, si lanang red, abang. Nang red yo. Iki. Wah, Ini lho. Wah, ini rupane iki. Wah, anak sing lempit barang ini mungkin cross ini. Cross iki yo. Cross karo apa ya nek lempit ini PE. Kuwi apa Jawa ngono? Ya ya empo. Pokoke jenis kuwi. Iki babon anak ya iki. Oh, Oh iya, gak ngono wis anak ya. lah kuwi anak.
Tumini. Ini. Yem. Adek dok, yam. Adek yam. Oh iki lho sing yem lho noleh lho. Yam, Oh iki. yam. Lho noleh kuwi lho babon anak. Heeh. Red iki ya. Iki red. Oh. Anake red karo putih. Red red. Red wet, iki red wet, iki red wet. Red anu wet black Oh, gini. iki apa iki? Padha iki crossbur. Hitam. Oh, Petak yo. Heh? Petak. Iki wet black. Red black. Heeh. Ireng karo putih. Heeh. Ini juga. Bonak. Yo, iki. Yo, Ini red. bonak. Red. Kita lagi ke sana, tak Enak duduh sing ayo. akeh nah. Wis to, lek ning kene pokoke mbok sak nggen. Sir wedhus piro ae. Iya toh? Sir wedhus piro ae enek. Komplit. Komplit lengkap di sini. Peternakannya Slamet Farm. Selamat. Dioneri langsung oleh Bapak Slamet. Arepo sing piye panggah Slamet. Slamet wilujeng selawase. Ayo ta? Lah sing duwe Pak Slamet kok arep dipiye-piye panggah Slamet. Enggak selamat. Heeh. Makane peternakannya Slamet ning ngene. Bisa iki. Iya. Pamit Oke. sabu nggih. Nah, dicuci. Lho, kaya ngene iki. Jan. Iya toh? Heeh. Nah, kita tanya sedikit. Berapa lama Pak bekerja? 5 tahun. 5 tahun. 5 tahun. Yang membuat jenengan betah di sini nopo? Kok iso kerasa? Yang jelas dibayar nggih. Bayar lah Pak. Yang jelas dibayar. Bayar. Nek ndak jeragane penak enggak mungkin bertahan 5 tahun. Napa nggih Pak nggih? Dilanjut ya Pak nggih. Nah, Pamit Pak terus. nggih. Ah iki sakmono mbane kae lho. Kalau iki payu-payu iki yo. Iki sale wis payu wis sampai suwi jan. Iki sampai koyo ngene. Iki sak mbane. CCTV juga lengkap. Itu. Adange ombo. Nggih ngontrol ya. 1 2 3 4 lajur. Wah. Iki. Perlukah kita masuk? Masuk. Perlukah kita masuk? Masuk. Oke, yo. Kita masuk Yo. blok yang sini. Bar tutupan. Oh, ini lan. Lemu yang leman. Poh. Yo. Iki di koloni. Di koloni ya. Oh, iki lanange siji wedoke telu. Ya toh? Heeh. Lanang siji wedoke telu. Paling ini iki di koloni sasi ngene, Mar. Grading. Meteng-meteng dhewe. Ya toh? Heeh. Kaya awakmu kuwi. Lho. Awakmu dibleng karo iyem rong dina nek dadi. Jadi, Geser lagi blok satunya. sabar. Iya juga di koloni. Wah. Delok ento. Ini juga di koloni, Mas. Nah, wes soten kono. Ada 2 betina, 1 jantan. Ini mungkin sedang dikawinkan. Daripada ditutup, Sini lho. ya kuwi engko jeng ditumpahan ning akhirat ya penak. Enek gocelane ngene lho. Enek gocelane ngene kaya ngono. Wah. Tapi yang saya heran nih wedhusnya ning kene kan lemu-lemu. Lemu-lemu. Berarti kan kopen. Lho. Wah. Nah, ini mungkin laktasi terus wis sape terus dikawinne. Iya toh? Geser lagi yo. Alon, mburimu mesti engko kebaduk. Baduk wong ayu ora apa-apa. Baduk mesti sakmene ora mentol. Hati mesti yo. Geser lagi. Sapian. Sapian Iki yo. iya iki sapian iki, Mas. Dewi babon itu kuwi. Tahu. Hah? Masa sakmene babon. Sapian iki lho. Sapi-sapian. Lho, ono enek rete. Iki mungkin umure ya bangsa 3 sasi. Ya toh? Sakrono, Mar. Sakrono sapian iki. Sapian tok iki yo. Oke, karo kae sing enek sing rada gedhe. Kayak semoko paling yo. Hah? Semoko. Ora yo, delok yo. Delok yo. Dang. Oh, lak kancinge. Nah melu. Kancinge. Itu ora dikancing metu masalah ya. Oh. Itu juga sapi-sapian. Ya toh? Wis dibelajari koloni dan diwehi pakanan ngono kae. Ya kan? Heeh. Nah, kalau kawin dhewe kalau. Oh, iya toh? Yo, wih, dibelajari untuk koloni. Oh, ya. Wah, rati cepat. Wah. Ya, wis munggah.
Lanangnya loro kita ya. Kita layah-layah enak kuwi lanang ya nih. Oh, yem. Yem. Karo iki, oh ngene iki. Mungkin ada yang menjadi raja di situ penguasa. Wih, dulu toh. Dari posenya Oh, kaya ngono kuwi lho. aura rojo. Wah, aura raja nih. Woi, woi. Woi. Iki jenenge anu Markus. Iki sing anu berarti. Markus Lauya. Sing lanang tok iki ya. Iki sapi-sapian lanang oh. Oh, Iki. tau dhewekne. Masalah itu sak meneh. Ya aku mikir. Oh, Iki Miss biyen Tumis ya Pak Cek ya. lek nglumpukne donya piye carane? Iki karo iki. Tuh. Wah. Gak umum. Oke, lagi santai kawan ya. Gak umum. Wes, kira-kira lengkap borong? Oke, Lengkap? wes. Wah, di satu tempat sir sapian, doroan, jemokoan, baik yang sudah siap breeding ada di sini semua. Tempatnya di tempat peternakannya Bapak Slamet yang dinamai Slamet Farm. Jadi jenengan bila ingin kambing bur, cross bur, datang langsung ke sini. Sekaligus informasi di konten yang pertama tadi. Di sini juga ada PE yang berjumlah juga mungkin ratusan ekor. Burnya juga ratusan ekor. Ini dijual semuanya, monggo. Nah, ini kakek wedhus. Ini nyapa Pak Jack? Ini pertanyaan nyapa kok dijual kabeh? Jadi bukan iki arepe tutup. Iya, Bet. Dituku kabeh oleh titik-titik lho, titik-titik oleh. Wong ini mau dibangun lagi nanti villa kok di sini. Villa gitu. Tingkat Terkonsep ya. CMF konsep Bang. Wah. Villa. Ada rumah panggung. Wah, Nah, itu. kayu. Hah? Oh, kayu. Kayu semua. Mek pojok-pojokane betone terus engko ditingkup. Kaya me bocah kemplung welet kali gising lho sapa. Anu toh, Mas Sofian toh. Lah, digawe ngono kuwi ya toh, nanti kita buatkan seperti di sana. Tok. Lek bingung kan tekok-tekok kono. Tapi jadi momon lek tekok isin aku. Wis ngono ya. Oke. Ada tutur kata mungkin yang kurang pas, layar video yang hanya seadanya kami mohon maaf, tapi tentunya dengan video ini dengan kekurangan kita, keterbatasan kita, semoga bisa menjadi manfaat bagi semua siapapun yang menonton video ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.